binti Amr niki nggih ibuke Abdullah, bapake Kanjeng Nabi. Dadi Abu Thalib sak Abdullah niki sak duluran. Tunggal bapak, tunggal ibu. Bapake Abdul Muthalib, ibuke niku Fatimah bin Amr. Ngoten. Maka niki cek sayangnya Abu Thalib niki teng Kanjeng Nabi. Mulane iki ya ponakan sak bapak sak ibu. Ngoten. Lah menurut kaul sing sahih, Abu Thalib niki percaya niki kafir. Asline jenenge Abu Thalib niku Abdul Manaf. Lah Abu Thalib niki julukane kan alam kunya. Alam kunya niku jeneng sing dikaiti Abun, Umun niku alam kunya. Bintun, Ibnun niku alam kunya. Enten sing nyatakan yo jenenge iku ya alam kunyae. Menurut Imam Barawi, niki dawuhaken Imam Barawi, kaum sing ditukil sekali Sayyidi Abdul Wahab Asy'arani, saking Imam Subki, pamane Kanjeng Nabi kang namanya Abu Thalib niki sakwise mati kafir diuripno maneh karo Allah. Anjen matine kan kafir. Tapi diuripaken malih karo Allah Subhanahu wa taala, terus iman teng Kanjeng Nabi. Berarti nek matine Islam. Iki terus apa niku Sayyidi Abdul Wahab Asy'arani saking Imam Subki. Lah terus Syekh Alamat As-Sajini yo iki sing pantes sebab sing diarani paman Abu Thalib niki cek cintae teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wong cinta teng Kanjeng Nabi niku matine nggo Islam. Lah iki sing tak yakini sampai aku besok berdoa karo Allah Subhanahu wa taala. Lah terus Imam Alam As-Sajini. Dadi niku diuripne maneh. Lah matine jen kafir. Tapi diuripne maneh iman teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu teman-teman jamaah. La amma ihya Allah ta'ala li ghaihi falidukul fi ummati faqat. Mboten namung pawani mawon Abu Thalib sing diuripaken karo Allah. Ibu bapak ibu Kanjeng Nabi niku diuripaken malih karo Allah Subhanahu wa taala cek kelebu dadi umat Kanjeng Nabi. Niki mboten kafir iki. Karena minan najina li annahuma min ahli Islam. Dadi niki sakjane termasuk Islam lan niki sadurunge yo ahli Islam nang agama sadurunge mboten terus di mriki. Iki jam putung umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada budi. Niku ngoten. Arabi utai kang papat iku Abu Lahab bin Abu Lahab. Nomor sekali iki Abu Lahab. Wa ummuhu utai ibu Abu Lahab iku Layinun, iku Layin bintu Hajar, nyatane putrane putune Hajar. Wa kunya lan den arani sapa Abu Lahab, fi Abi Lahab bin Abu Lahab, liana urut Abu Lahab iku kana sapa Lahab. Ia telah mulat-mulat sapa Abu Lahab apane senang bagus sira kalian mencapai kunya den gawe persemua fi Abu Lahab. Ditalah hubi wajihi krana mencorongi raine Abu Lahab isrokon kelawan mencorong temenan pengumurotan dan semua apa. Wakana no apa kunya tuhu apalang kunya bola buku apa utbah apa utbah wa ismu ta'ab jenengi Abdul Lahab buku Abdul Uzza buku Abdul Uzza wa huwa Abdul Lahab buku kafirun kafir finasil Quran iklan ketentuan Al-Quran wakot ro'alan teman-teman ningali fi naumi ba'da matihi finami dalam turu wa Abu Lahab finami dalam waktu turu ba'da mati bisa sematin Abdul Lahab bi sanatin kelan kaca setahun sapa aku dulure Abu Lahab nyatanya apa supaman atas apa namun kau dawuh sapa Abbas lan orang Abu Lahab mata apa iku halukati kasira bakal mung sapa Abu Lahab dinari iku ing dalam neraka ila anau aing satune kelakuan iku fifadan entengake apa anisa ingsun kula lailati Senin ing dalam bengine ing dalam saben-saben bengine Senin wa amuzulan bisanya sapa ingsun min bain usbuaya saya antarane driji loro ingsun hataine atane iki usbuaya ma'aning banyu wa asyaran isara biroksi usbuairan nakrati wa asyaran isara sapa Abu Lahab
birok si usbuhi kelawan pucuke drijine Abu Lahab lan nakuti maring allati tadeh maring sak tutulan atau sak bolongan allati tata ibang iki kang tetep ing dalem sari jembolane Abu Lahab. Ana tadi rasa anu kafir kubi iktaki sebab oleh medhekake ingsun suai ta ing suaiba hina pasro ing dalem semancane bungang sopai haiban ingsun biwiladatin nabi lan kelahiran kanjeng Nabi sallallahu biamrikan perintah ingsun pahamaring suaiba fil dari kelawan yusone kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi nomor sekawan niki pamane Nabi niki jenenge Abu Lahab. Abu Lahab niku jenenge ibuke Layin bin Hajar. Panjenengan asline Abdul Muthalib kata. Kok diarani Abu Lahab padahal sakjane jenenge Abdul Uzza. Ulane raine niki mencorong saking gandenge. Padahal Abu Lahab niku ganteng. Asline jenenge Abdul Uzza. Ini wong ganteng ya kak kabeh wong ganteng niki selamat dan wong ganteng iki cilaka barang. Dadi ulan niki cek ganteng nih, dadi salah mencorong semua abang, ngoten. Kan menarik kaku ya. Dalam punya namine Abu Utbah, jenenge aslinya Abdul Uzza. Abu Lahab niki kafir. Di nas Al-Quran kan apa? Tabat syada Abi Lahab wa tab ma'agna anhu malu wa makasab syasfana arong datalah biong rahmat atau fiji dia belum dimasa tabat syada Abi Lahab wa tab tadi ciloko tangan loro nih Abu Lahab ini mulane niki damel